Ayu. Ya wong bagus. Aku tansah pengen ketemu. Ya yo. Ya yo. Ayo yo. Para pemilis lho iki. Tak ketuk. Enggak yo. Mambiar ayo ya. Ya yo ya. Lo. Bisa saben wanci tansah ambendo ati nanging aku wedi bloko pungkasane ayo nyawer pungkakan loro tresno caketan sliramu yo kita joget Mas Bro ya. caketan sliramu